Prabu iki. Mas Samu. Iya, Mas Rafli Saputra. Saputra. Ya, matur sembah nuwun rawuhipun. Terima kasih. Terima kasih. Salam dari Niken balik. Ya, luar Dan buat biasa. kedua kemanten. Temanten. Ya, Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin amin ya rabbal Semoga alamin. berbahagia selalu sampai Ya. akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin amin ya rabbal alamin. Heeh, aja kaya yoga-yoga pokoke. Wong yen lagi gandrung ra peduli mbledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan lagi botek direwangi trita-trita. Ajarene wis ajaga apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepingan ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit kredit. Jarene wis ajaga apa-apa duwe wong loro. Ayo Mas. Imbang redek aweke sapa dik? Ireng bangi raya duwemu. Lambe tipis sedhik duweke sapa dik? Lambe tipis ya duwemu. Janggut nyadis duweke sapa kan? Janggut nyatis ya duwemu. Iki piye? Iki piye kan? Ireng bangi ya duwe. Iki piye duwe sapa Mas? Mas kini ana sing duwe. Iki piye duwe sapa Mas? Mas kini ana sing duwe. Iki piye duwe sapa? Anune ceblok lah. Sik, Mesti ya. iki benakno. Aku gak mau pakai ini, tolong dilepas. Sing dilepas apa? Sing dilepas sing ndi? Engko kleru glandang. Ayo kita nyanyi ini ya. Yang mana? Ini permintaan dari Pak Ade. Si iki mau ta? Iya, ya. Lah, anaknya siapa nak? Anaknya siapa? Ya. Dike langgam sih ae. Terus dike bajangan ini ya. Bajang ya. Dike bajang. Bajang terus mari ngono sekop-sekop. Sekop-sekop. Ya. Oh. Wong yen lagi gandrung ra peduli mbledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi trita-trita. Jarene wis ajaga apa-apa duwe wong loro.
duweke sapa dek Ajanggut ngate saduweke sapa kan Abangke ane kan duweke sapa kan Mestine ana sing duwe Mestine ana sing duwe Mestine ana sing duwe Mestine ana sing duwe Bayangkara duweke sapa dek lambe tipis kan duweke sapa dek Ajanggut ngate seduweke sapa dek Bangke ane duweke sapa kan Mestine ana sing duwe Mestine ana sing duwe kan piye Mestine ana sing duwe piye Sik tak sak mestine luwih enek sing duwe lali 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 Permintaan dari Pak D tadi ada apa? Iki mau ki lek Weke sapa? Weke sapa? Terus Bakang Semak. Bakang Semak, Sophia. Wih, Dari jan. Pinangkani. Luar biasa matur sembah Mbak nyuwun. Mantan ambek Mas Mantan nama jelet iki. Ya serem dulu. Heeh, ndi lah sing jelabut-jelabut. Buat lagu apa? Mas Mantan Mbak Mantan endi ya? Mas anu apa kuwi jenenge? Niki murah. Apa? Nakamura Daisuke, heeh. Mau minta lagu apa, Om? Om Nakamura jenenge. Nakamura nggon pijet lho. Mosok nggen pijet lho. Heeh, Nakamura. Atau Mbak Dinda mau minta lagu apa? Minta lagu Hah? We Were the Top. Apa serampat? Flee of the Top. Sabar. Oh iya. Sayang ngapunten Saestu. yen tering saged nuruti apa karamu
nyuwun lagune Sabar. Sayang. Wis to, wis to, wis. Kok panggah. Enak to? Kok panggah ngono kancane karo tim tukang gawa sego nyuwun lagune kawin kontrak. Ha. Terlanjur cinta mati di kalian kesayang. Izinkan cinta ini bisa berpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin akan ku bayar kontak. Jeng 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 jeng. Terus apa nih? Wis ya kuwi rong lagu kuwi lho. Nah ya wes. Loh. Maksudku dinyanyekne gak iki mau tabuhane kethek ogleng ngene iki yo. Lah kan wes, Sabar wes dipinangkani kawin kontrakan dipinangkani. Maksudku dengan lagu dan musik yang indah. Ada permintaan juga. Apa? Selindutan. Selindutan ya. Aku emah, aku rasuti. Kulino ning kontrakan. Ora. Ya, Sabar minangkani dulu baru Kita minangkani Sabar. Sabar. Dulu. Mau sendiri atau mau sama teman-teman? Ada. Ini kan salin trio. Ya.
Kaya enek mayangkaran karo bose dhewe nek kaya ngono lho ketigan ngono rumangsaku. Sing ngongkon aku. Wah, pancen kuwi sing ngongkon sampean. Ending sepelane pancen ngono kuwi ya. Walah, tak kira lek memang kuwi mau ngeprank cah-cah ki mau. Heeh. Ya Mas, nyanyi duet satu lagu. Wes kawin kontrak. Habis ini Apa? sing kuwi mau lho. Serintutan to? Oh iya, oke, heeh. Terus Kok kawin kontrake dipekne sapa? Kawin kontrak. Mesakne Aku gak tega nyanyi kuwi. Mesake sing anu lho, sing apa kuwi jenenge? Sing kos. Ora sing ngekos, mesake anu ki lho kanca-kanca pawon sing ngewangi Bapak Susilo ki mau ki. Ya bar iki. Heeh, kabeh nyune kawin kontrak iya dipinangkani. Ayo celek yo. Heeh, lagune Nadane. piye? Jajal tak tuntok bilang tak kentulut cung piye. Kaya ora penaman to ya. Kaya suara kendang kok enek kono model. Aku rasuti sabar dino mikir terus hati-hati. Endi wong ayu? Wong pacitan ya. Terus terang bering sliramu akawitan kang mas yo amung sembranan rata anggem temenan kok kebablasan ora lek ngono kowe piye jare tenanan lah aku arep tenan sepurane iki sing terakhir kok tak baleni neh. Ojo gampang nesu. Ojo gampang nesu. Iya iya. Njabar godhong karo. Ambok ya sing sabar aku janji randeka-deka. Janji yang setia akan pernah sirna. Janjiku suci tertanam dalam hati kan ku pegang janji setiamu jangan sampai bohongi aku dengarkanlah isi hatiku tetap tresno mring sliramu terus terang mring sliramu akawitan kang mas yo
sembranan rata anggem tenanan kok kebablasan. Kamu itu tipe orang yang tidak setia. Jadi aku setia tenan. Kamu bucin. Orang Cukup. janjiku suci tertanam dalam hati. Lupakan janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Dengarkanlah isi hatiku, aku tresno mring sliramu. Ini pantes ora, Pak? Pantes Pak Sus. Yo blas. Blas daripada blas. Jian Pak Sus jendak anu blas, ndak pro. Ndak pro kan. Pantes. Pantes dadi apa? Ndak pantes dadi apa? Dadi anu. Dadi apamu? Dadi Dadi kek. resik omahku. Dadi tukang kebun dah maksudmu. Siap. Iya iya. Dia apa, Pak De? Aku sing iya putri raja dan kudanya minangkani pamundhutane slindutan wis diparingi senajan to ya gerayah-gerayah watone kecandak gremat-gremet watone slamet. Tadi permintaan kawin kontrak. Iya kawin kontrak diselenger pisan. Heeh iki karena wektune wis mepet. Hani ada Mbak Hani ada Mbak Nanda. Yo arepe muni sapa neh kowe? Hani karo Hani. Akhirnya arepe muni liyane. Yuk Mas langsung diselenger kawin kontrak. Iya. Anu digarap Opo wi? sing rancake. Ya bojomu telu lho. Ya, heeh, langsung. Aku gak termasuk Aku mek telu ngene iki. Ya aku mau. Derek kowe nan piye? Ora sudi. Iya, iya. Anas, bojo tukang son. Renek yo kuwi ya, renek liyane. Apa ya anu? Niken kok. Iki di streaming kekele sampai wenku melata. Paras cantik wajahmu yang menawan, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang
istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Sini Pak Susilo ning kene prasmanan sembarang-barang dicepake kok mek sing raine apa mo? Apa? Sendoke muluk aku akhire mangan mo. Sendoke mbok jarene ibumu sik disaingi ngono peh gek sing tak pangan apa kuwi jenenge rawon tak puluk beyuh kono capare murat marit. Heeh diajeng Niken Salindri. Aku ki ngene menghormati ke Pak. Diajeng ning Blitar ngono lho, diajeng. Diajeng sapa kuwi? Febia. Dek, ajeng Febria kuwi ngono. Iki gremet-gremet watone slamet ya ta. Grayah-grayah watone teko awake dhewe, heeh. Ya suka parisuka ning awake dhewe kudu ngerti nendi wancine awake dhewe kudu undur diri. Apa mau iki mau dhewe ning kota ngono ning lapangan ngono buyare nganti jam 4 esuk berhubung ki ning gone
Nanti Jabapati esuk sing arep nabuhi sapa? Anu Lah, yo. Mas pedesaan. Oh iya, menghormati dengan lingkungan yang sudah ada. Karo ngene Pak Susilo kuwi kok sing ngrewang kabeh ya iso kesel barang. Wis iki mau hiburane seminggu toh kari dhewe mayang. Iki jane opo iki? Manten. Oh manten. Binarung swaraning pradangga mung nyohang rangin katon jumlegring kaya maesa. Neng glong. Mijripun temanten putri miyos saking Panti Busana. Panti Busana. Kowe iki dadi muane. Katon galeah-galeah. Tindakira Sri Pinanganten Sarimbit. Nek sing dadi lanange sapa? Nyoblos goblok. Katon Sumplorot Cah Yanding. Ipan. Ayo, Pan. Ipan. Ipan siji. Asoy. Iki piye? Oh, Nun sewu dumateng para pamirsa. Niki mantene kena penyakit anu. Wah, lah wong hop. Manten ditemokne. Manten yo fisik. Wong manten iso ditabuhi kebo giro iso. Duh, mantene fisik. Elek nyondro piye? Rumangsaku Lagi wae. fisik. Mantene cek persiapan iki mau ngombe obat. Heeh. Wah, lek Obat dadi pilek. nganteni bae ngene iki ya. Ya, awake sementara undur diri dulu ya niken Salindri pamit karo Pak Susilo dan warga-warga sekitar. Iki kok panggah dolanan sirah itu rumangsaku. Engko lek diketok sirahmu dikek ning mobil gitu dolanan cah cilik. Rumangsaku pamitan dhisik karo Pak Susilo. Inggih, Dan terima Mbak Di- kasih Pade Badar, mboten Ya. krana Pade nggih dinten niki rencang-rencang nggih. Ora rambut gawe. Bocah-bocah ya prei. Iya, alhamdulillah. Repot. Heeh, iki arepe nempur rek bingung. Heeh, makasih Mbak Jinda dan Mas Nakamura Daisuke, matur sembah nuwun sampun ngundang Mayangkara Campur Sari bersama teman-teman Mayangkara juga dan juga ada Wijaya Audio Profesional Sound System. Tentunya kami undur diri ya toh diajeng woi jabang bayi kok ya heeh Anu, dadi Susu. boneka sing ning mobil lho. Suswi oleh ya. Nggih. Nun sewu dumateng sagunging para rawuh Purwa Madya Wasana insyaallah asung pasugatan dumateng panjenengan sedaya wiwit saking Purwa Madya Wasana mbok bilih wonten kirang lepatipun anggen kawula tata basa trap sila subasita ingkang kirang ngregani penggalih kula minangkani sesule saking kanca-kanca Mayangkara Campur Sari ngaturaken gunging kalepatan ingkang tanpa pepindhan kanthi asasanti jaya-jaya wijayanti lebur dening pangastuti Gusti Kumwanapsikum bitak Allah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu tembang artis saking Mayangkara Campur Sari. Main tebak-tebakan sayang. Wis iso rong iso jelas. Liane. Sing kiayang Mas. Mah iki. Heeh wis kuwi. Yo. Halo, nggih. Niki mon bubar niki, Pak. Nggih, Pak. Nggih niki lho rencang-rencang niki lho tasik suwi niki rembukan. Nggih. Nggih, bar niki, Pak.
Bila cinta tandai janji hanya tinggal janji sakit hati yang ku rasa sekian lama ku menunggu saat-saat bersamamu dan kini aku kembali siksa menanggung rindu semua sia-sia. I see